lagi pada mata pelajaran Basa Jawa. Sebelum memulai pelajaran, kita berdoa dulu ya, bersama-sama ya. Ayo, coba duduk tertib semua. Bismillahirrohmanirrohim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah, berikanlah kami kemudahan dalam belajar ini. Amin. Sudah siap semua kitabnya? Kita sudah sampai pada ulangan telu utawa bab telu, halaman 24. Nah, coba dibuka. Ing halaman 24 iku ngenani wacan sing irah-irahane kolek ayam. Sadurunge dimulai, Bu Ambar arep maca dhisik sampean ngrungokno supaya sampean ngerti maksude. Nggih. Kolek ayam. Yen krungu tembung kolek ayam iku ing batin kok nuwuhake tanda pitakon. Kalau dengar kata kolek ayam, dalam hati menimbulkan pertanyaan. Umume yang diarani kolek iku ya wujude asile bumi. Kaya ta kolek gedang, kolek kacang ijo, kolek waluh, kolek telo, lan isih akeh liyane. Lanjut sing diarani kolek ayam iku sing kepriye? Yang dinamakan kolek ayam itu yang bagaimana? Terus kolek ayam iku salah sijine kegiatan tradisi sing ditindakake dening masyarakat Desa Gumeno, Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik. Kegiatan iki dudu pawata hoax, nanging kegiatan nyata utawa faktual. Jadi bukan berita cerita hoax, bukan ya. Kegiatan tradisi kolek ayam iku dianakake saben taun ing wulan Poso. Kegiatan ini itu diadakan setiap tahun di bulan Ramadan, bulan puasa. Nepaki malam 23, pas malam 23 itu pasti diadakan kegiatan kolek ayam. Kegiatan iku wis lumaku turun temurun, kira-kira wis 480 tahunan. Maksudnya kegiatan itu sudah berjalan turun temurun terus menerus. Sudah sekitar 480 tahun lamanya sudah berjalan ya. Dene sejarah itu madine kolek ayam itu mengkini. Ceritanya begini sejarahnya. Sunan Dalem, putra pambarape Sunan Giri. Sunan Giri punya putra yang mbarep, berarti anak pertama. Putra pambarape Sunan Giri kang lagi nindakake dakwah agama Islam menyang Desa Gumeno tahun 1540 Masehi utawa 946 Hijriyah. Ing kono panjenengane ngadegake masjid. Di situ beliau mendirikan masjid. Nalika manggon ing Desa Gumeno kono, Sunan Dalem gerah. Jadi waktu di situ beliau sakit, gerah itu sakit. Para santri lan warga masyarakat pada bingung, gerah Sunan Dalem ora waras. Jadi sakitnya nggak sembuh-sembuh. Ing sawijine wengi, di suatu malam, Sunan Dalem mimpi yen tombo lorone iku wujud kolek ayam. Sabanjure Sunan Dalem utusan marang santrine. Kemudian Sunan Dalem memerintahkan para santrinya supaya nyiapake kolek kaya sing didhawuhi mau. Maksudnya sudah menyiapkan kolek ayam. Bumbune kolek ayam iku yaiku gula abang, brambang, jinten, lan santen. Lan syaratnya sing masak kudu wong lanang. Jadi maksudnya yang masak harus orang laki-laki.
Awit saking tresnane marang Sunan Dalem ya, jadi saking cintanya terhadap Sunan Dalem, kabeh warga kampung podo guyub, semua warga kampung sama-sama rukun ya, kompak membuat kolak sing aneh kanggone wong Gumeno. Pancen ya ora lumrah ana ayam kok dikolek, ya memang ya aneh ya, ayam dibuat kolek. Masyarakat guyub anggone tumandang supaya Sunan Dalem cepet waras. Ana sing nggawa ayam jago, ana sing nggawa gula, ana sing nggawa klopo lan kebutuhan liyane. Cekae cerita kolek ayam wis cumepak lan enggal diaturake marang Sunan Dalem. Jadi tidak lama lagi sudah tersedia kolek ayam yang akan diserahkan kepada Gusti Sunan Dalem yang sakit tadi. Alhamdulillah, awit kersane Gusti Allah, Sunan Dalem waras sanalika. Pranyata kolek ayam bener-bener dadi tombo gerahe Kanjeng Sunan. Kedadian iku nepaki malam 23 ing wulan Pasa. Ya wiwit dina iku saben malam 23 Pasa dianakake acara kolek ayam. Ing taun 2019 kepungkur, panitia nyiapake kurang luwih 2600 porsi. Banyak ya. Tahun 2019 kemarin panitia menyiapkan kolek ayam 2600 porsi utawa piring kanggo warga masyarakat lan para tamu sing ajeg saben taune melu acara tradisi mau. Nah, mau cerita wacan sing ira-irane kolek ayam. Saiki tugase garapen Gladen 1 halaman selawe, lanjutnya halaman 26. Dijawab sing bener, lek wis mari difoto dikirim WA-ne Bu Ambar. Jelas ya? Sampai di sini pelajaran bahasa Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.